Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para konco-konco, jamaah pengawasan kitab hikam ingkang kula mulyakaken. Alhamdulillah kita sakniki kepanggih malih wonten ing acara pengawasan kitab hikam yang alhamdulillah sakniki kula kali panjenengan nggih tasik tutuk wonten di halaman 90, tapi sudah sampai ke bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita lanjutaken. Wal mujibu lisyarahi. Wonten di tengah niku, daerah kira-kira dari ngandap 15 garis. Wal mujibu utawi qala rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wal mujibu utawi kang nekakaken lisyarahi maring sifat kurang tok, maring sifat rakus drembo iku sholahiyatul auqati, tetepe pantese pira-pira waktu kuliah sekabehane auqat liika il ibadati maring nibakaken ing pira-pira ibadah ma'asyiddatil hirsi serta sangete luba alaya ing atase ibadah wa inda wujudi syarahi lan ing dalem nalikane anane rakus yaka utumiba bi'ai apa anak syukurang watak kesirulan sembrono bi'ayakro aklawan yento moco siro Al-Qur'ana ing Qur'an masalan ing dalam umpamane walaya tadabbaru lan orang ngangen-ngangen siro fi ma'anihi ing dalam biro-biro maknane Qur'an walaya duru lan ora hadir apa kolbu atine wong ma'a maulahu serta bendorone serta pangerane wong halakir fi halikiro adin dalam nalikane mojone wong ing Quran. Walidhalika mongko krana mungkono wujudu syarah mauqiun naksi wujudu syarah yaqaun muqiun nafsi tenan muqiun naqsi wa taqsir ayyanan nentuaken sapa Allah la maring taat auqatan ing pira-pira waktu takau kang tumiba taat fian dalam auqat wa dzalika mungkono ta'yin huwa makna tahjiriha yaiku maknane dawu tahjiriha fil auqati. Dawu niki musannif al mujibu lisyarahi salahiyatul auqati kulliha liqa ibadat ma'asidatil hirsi alaiha. Sing nyebabaken kula kali panjenengan kadang-kadang rumoso seneng tok nang ibadah. Rumoso lobo nang ibadah. Wis karepe niku ndak kepengin nyingkir-nyingkir, kepengin sembayang tok, kepengin maca Quran tok. Itu kan bisa terjadi koyok ngoten karena semua waktu itu dianggap pantas untuk beribadah. Yang satu macam tadi. Sing mestine ojo. Nggih wis anane tok ngoten lho. Lek wis waktune sembayang zuhur, ya ono Dik, ya sembayang zuhur. Lek tumiba waktune asar, ya sembayang asar. Jangan dianggap semua waktu itu pantas untuk kita kerjakan ibadah, jangan. Ngoten niku nggarakno kula mbek sampean niku ya napa nggih ngrasa kepingin tok terus. Kepingin akeh mawon, kepingin nebak mawon, kepingin ndak apik niku. Kayak dene tiyang hataman Quran. Wong hataman Quran niku kaya ndak kenal waktu. Satu hari penuh hataman Quran. Lek pun dianggap satu hari penuh hataman Quran, akhirnya mocone ngebet, buanter. Mocone niku buanter sampai kadang-kadang ndak ketemu hurufe. Hurufe ndak tepak nang makhrote, ya diwaca ae wis. Krana awake itu punya target satu hari harus hatam. Dadi maca ini ku kaya wong belet ngising. Lek jenenge macane kaya wong belet ngising ya cewepet, hurufe ya ndak ketemu. Siji lek tiyang niku pancene hafizul Quran. Maca Qur'ane mboten ngoyo nggih sanane. Kaya metu dibiarkan mengalir seperti air mengalir ngoten lek tiyang hafal Quran. Lek tiyang ndak hafal Quran kate qiraatul Quran bin nazar dicepetno sedina kudu hatam. Waduh, saya jamin iku akeh kelirune. Lek tiyang pun hafal Quran siji, dia enggak mungkin akan ngoyo niku mboten mungkin. Mesti macane ya wis sak biasane ngoten. Nek sampean niku kesusu dalam ibadah, targete sampean sehari harus hatam, maka sampean di dalam membaca Al-Qur'an wis pokok maca. Kadang-kadang makhraj tidak tepat, makna apapun yang dibaca itu enggak tahu.
Sehingga bacaan Al-Qur'an niku mboten wonten ngresap sama sekali dateng atine. Maca Qur'an niku ndak ngresep nang atine krana tidak dihayati. Dadi masya sing diwaca niku ayatul azab, ayat sing nerangno siksane Gusti Allah ya tetep guyang-guyu. Sing diwaca niku ayat sing nerangno nikmat swarga, dhek ya tetap tenang-tenang, tidak punya harapan untuk ke sana karena membacanya dia ditarget, dicepetno. Rasa saya harus 1 hari hatam. Jam 1 baca ngawali mulai maca kira-kira hatam sadurunge maghrib. Akhire macane puwanter koyok tikus digodak kucing. Niku ndak apik. Ngoten niku ndak apik. Jangan sekali-kali kita membaca Al-Qur'an tapi artinya tidak kita angan-angan, atau kita angan-angan tapi kita tidak bisa menghayati. Ndak dilakoni. Kata tiang ahli maca Qur'an tapi tetap nyolongan. Kata tiang ahli maca Qur'an tapi tetap selingkuh. Kata tiang ahli maca Qur'an tapi tetap tukuan togel. Dan seterusnya. Itu kenapa kok terjadi? Karena dia hanya membaca saja. Isi daripada Al-Qur'an itu tidak dihayati. Nun sewu, dudu kok kula ngelek-ngelaken sampean mboten. Kula niki maca kitab. Lek sampean ketepan maca Qur'an, yo sampean grayai. Apakah sampean membaca Al-Qur'an itu sesuai dengan kula ngaji sakniki niku mboten? Ndak usah tersinggung, wah berarti nyinggung aku mboten. Kadang kan wonten tiang maca Qur'an mek sekedar maca tok. Nggak tahu itu ayat menerangkan apa, larangan apa, perintah apa. Kalau perintah dilakukan maka akan mendapat apa, kalau larangan dikerjakan akan mendapat dosa apa. Niku sama sekali nggak direken. Lulek pun ngaji ini koyok ngeten iki berarti ngaji ini ono nilah beto. Hanya target ingin bacaannya enak. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Enggak dihayati apa pengertian daripada tabat yada abil lahabi wa tab niku. Sehingga pokoknya moco. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Maca Quran tepak bab niki fasih. Maca Quran tepak wailul lil mutaffifina enak dirungokno. Maca ndek masjid enak rungokno, rungonane seger, tapi ketika wong sing maca mang dodolan ndek pasar, yo tetep ngurangi timbangan. Lek dodol nang wong 8 on diwara 1 kilo. Tapi lek tuku teko wong 1 kilo, yo tetep kudu 1 kilo. Itu namanya kita termasuk orang yang celaka karena kita curang di dalam menimbang sesuatu yang akan kita jual atau kita beli. Sing masuk wonten ndek dawuh wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yuhsirun. Enggak jarang tiang maca Al-Qur'an koyo ngeten niki enak. Lan tepak bab niki diwaca dengan enak tapi setelah jualan ono ndek pasar awake tetep nyolong timbangan. Kenapa kok sampai terjadi seperti ini? Krana dhek niku hanya pandai membaca lan tidak mengangan-angan maknanya. Bukan berarti enggak mengerti. Tahun 2008 niki mboten wonten tiyang ndak ngerti nang maknane Quran. Ngerti kabeh. Wong sakniki alim-alim, mondok kabeh tapi masih maca Quran lho. Qur'ane diwaca, seger lek macane enak. Nun sewu, ya sing ngurangi timbangan tetep ngurangi timbangan. Sing nganakno dhuwit ya tetep nganakno dhuwit. Ngoten. Lah ini karena dia hanya membaca saja. Tidak menghayati artinya, tidak memahami maknanya. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qauluhu utawi dawune Kiai Musannif liyakun amaluka hammuka iqamatas sholati la wujudas sholati. Liyakun terapun ono apa hammuka hatine sira, tujuan pokok sira ono iku iqamatas sholati jumenengaken ing salat, la wujudas sholati ora anane salat. Fama kullu musallin mongko ora ono utawi saben-saben wong kang salat mukimun iku wong kang jumenengaken ing salat binasbi yakun kelawan ngenasobaken ing lafat yakun ba'dalami kae ing dalem sakwise lafat dalam sakwise lam kae ala annahu ing atase sak temene lafat liyakun taklilun iku ngelati 5 maring dawuh qabla kang tetep ing dalem sadurunge yakun liyakuna ngoten kenging. Nek liyakunan niku berarti lamnya lam kai. Jarine Gusti Allah liyakun hammuka iqamatas sholati la wujudas sholat. Ingat lek sampean sembahyang itu perintah Gusti Allah niku aqimis sholata lidzikri. Dirikanlah sholat untuk mengingat saya katanya Allah.
Artinya perintah Gusti Allah itu kita diperintah untuk iqamatis sholat, bukan fi'lus sholat. Kalau sudah perintahnya Allah itu iqamatis sholat, maka seluruh tubuh kita ini ikut sholat. Kakinya sholat, kentole sholat, pupune sholat, wetenge sholat, ning sore weteng melok sholat. Semua kita sholat. Itu namanya iqamatus sholat, bukan fi'lus sholat. Lek fi'lus sholat niku pokok ketok jam leger sembayang wis. Dan bukan itu yang diperintah oleh Allah. Sanes nglakoni sembayang biasa ngoten sanes. Tapi kalimat ini ku iqamatus sholat. Jadi kalau sudah kata-kata iqamatus sholat, la wujudus sholat, fama kullu musallin mukimun. Tidaklah setiap orang yang terlihat melaksanakan sholat, mereka itu dikatakan iqamatus sholat. Bukanlah setiap orang yang sholat itu dikatakan mendirikan sholat. Boten. Yo ono sing arani mengerjakan, ono arani mendirikan. Lek mengerjakan pokok ketok ngadep ngulon sembahyang itu jenenge mengerjakan. Lek iqamis sholat siji. Saati-atine niku melok sembahyang. Saati-atine niku melok sholat. Ai innama lawana. Tegese artine merno-mernoaken sapa Allah. Laka maring sira ati ing biro-biro taat hatta la tamalla hingga ora bosen sira malaya malu mboten derek malaya mulu niku malaya malu la tamallu hingga ora bosen sira hatta la tamalla mawon hatta idamul hatta nasab hatta la tamalla hingga mboten bosen sira wa hajarul lan nglarang sapa Allah ka alaika ha ing taat alaika ing atas sira fil auqatin dalam biro-biro waktu hatta la tashroha hingga ora ngelewati wates sapa sira li ajli ayyakuna krono ara-arae ono apa hamu kasejane sira ila akhirih ai iqamatas salat fa innahuma mongko sak temene fa innahuma mongko sak temene anane syarah anane bosen lan anane napa niku mang jenenge anane bosen lan anane watek ngelewati wates. Gini ku malalan syarah. Fa inna mongko sak temene malalan syarah iku idzan tafaya. Intafaya. Ngoten. Ari kalane inang ilang. Ari kalane sirno apa al malalan asyarah amkana mongko kongang apa taujihul ihtimam madepaken ing perhatian ila huduri iqamatis sholati maring ngadiraken jumenengaken salat la ila mutlaqi wujudiha ora maring mutlaqi anane salat wa usuli surati lan hasile bentuk salat. Dadi nang Gusti Allah taat ibadah niku dimacem-macem supaya kula ambek sampean boten bosen dan Allah melarang kepada kita untuk melakukan satu ibadah di waktunya ibadah yang lain agar sampean itu tidak tampak seperti orang yang rakus. Kudu kurang ae ibadah kudu buak. Golek wis kebak akhir bosen. Niku perlu li ajli ayyakuna hammuka iqamatas salat. Maksude Gusti Allah niku supaya sampean niku bisa iqamatus salat. Artine ngeten, waktu ini betul-betul dialokasikan hanya untuk salat saja. Bukan untuk yang lain. Duduk kangge sing liya. Dadi waktu mulai teko jam 12 sampai jam 3:30. Niki waktune sembahyang zuhur. Lho krono waktu ini sembahyang zuhur sakmono akeh. Mari kita gunakan waktu ini untuk sholat zuhur dengan sebaik-baiknya. Ojo dijepit-jepit. Nang pangeran dikai waktu mulai jam 12 sampai jam 3:30. Nang sampean digawe nyambut gawe. Akhirnya sembahyang dikai waktu nek 10 menit. Keliru ngoten niku. Waktu ini sembahyang sampean jembarno. Mari ngono nyambut gawe ini aturan. Ngoten lho, Cak. Kula mbek sampean lak mboten to. Wis dikai waktu nang Gusti Allah waktune zuhur iku mulai teko jam 12 sampai jam 3:30. Malah sembahyang niku dikai waktu mek 5 menit. Liyane niku digawe nyambut gawe tok. Malah kadang-kadang waktune sembahyang deke kesusu. Ku sembahyang tak nang tak marekno, soalnya aku saiki mipe gabah. Kuwatir gabahku kok kaudanan. Lho. Deke malah kesusu nglakoni ibadah salat niku kesusu. Mboten tenang, padahal waktunya 3,5 jam itu untuk sholat. Dawuhne Allah Subhanahu wa taala wonten di Al-Qur'an wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Niku lak maknane kula mbek panjenengan dikongkon nepakno sembahyang. Soale waktu sehari semalam ini ada waktu tertentu untuk sholat. Allah sebetulnya tidak memberi peluang untuk bekerja kangge panjenengan.
Sakjane sampean ngono masih ndak nyambut gawe pokok ono sing dipangan cukup. Wah, lek mboten nyambut gawe yo ndak ngebul pawone. Jarine sapa ndak ngebul? Ngebul. Wong paran mek titik. Maning cangkem sak cangkem rong cangkem. Lho kate ndak mangan yo apa? Mangan. Itu jangan salatnya yang diletakkan di samping. Pekerjaannya yang diletakkan di tengah. Jangan. Salate sampean jagek di tengah. Penggaweane digawin sampingan. Ngoten dadi sembayang iku tenang. Alokasi waktu yang telah disediakan oleh Allah untuk sholat itu jangan sampai terbuang, digunakan untuk melakukan hal yang lain dan sholatnya bisa menjadi kejepit. Ojo. Waktu ini sembahyang dikei zuhur niku 3 jam setengah. Waktu ini asar 2 jam setengah. Niku lu kadang-kadang sampeyan ndak dilakoni. Sampeyan justru dulinan to. Nonton bal-balan budale jam 2. Tutuk di lapangan poker ndelok sampai isak. Sembayange ono endi, Cak? Adalah Allah iku dikei waktu sampeyan misal. Jam 12 sampai setengah 4 waktu ini zuhur. Setengah 4 sampai jam 6 waktu ini asar. Jam 6 sampai jam setengah 7 atau jam 7 kurang seperempat di waktu ini maghrib. Dikei waktu kangge sembahyang nang Gusti Allah. Duduk kangge ndelok bal-balan. Duduk kangge nglakoni barang-barang sing liya. Mboten nglarang sampean nglakoni barang-barang sing liyane. Tapi waktu niku krana memang diperuntukkan untuk salat, maka jangan sampai salat kita ini dikalahkan oleh aktivitas, oleh tugas-tugas yang lain saeliyane sembahyang. Ngoten lho karepe niku. Sampeyan seneng bal-balan monggo, tapi wayahe salat. Sampeyan nyambut gawe nyopir, monggo silakan. Wastune sembahyang tetep sembahyang. Nyopir sedina 4 nang sembayange lali. Lho, waktu sampeyan sehari-hari itu bukan untuk nyopir, tapi untuk ibadah. Dan ibadah salat ini wis dikei waktu sing jembar nang Gusti Allah supaya kula ambek sampean iso ibadah kelawan sempurna. Ngoten lho. Duduk dikongkon nyambut gawe sing sempurna tapi sembayangi dipek sak celutet-celutet tok, Jok. Keliru. Waktu kita sehari-hari untuk ibadah, bukan untuk bekerja. Kalau toh kita bekerja, itu sebetulnya hanya untuk sarana agar kita bisa beribadah dengan pekerjaan kita itu tadi. Ngoten lho. Diwalik dadi nih. Ibadah di nyambut gawe ini dibuakno waktu nih. Sak jembar-jembare waktu dintekno kangge ibadah. Kangge apa? Nyambut gawe. Ibadah itu kayak titik. Itu namanya terbalik. Berusahalah untuk menjadi orang yang iqamatis sholat, yang muqimus sholah, bukan orang yang fi'lus sholat, bukan. Lek wis sifat bosen karo sifat rakus niki ndak maka perhatian kita untuk melakukan sholat itu bisa terpenuhi. Artinya iqamatus sholat, bukan mutlakus sholat. Mengapa? Karena yang ada dalam hati ini adalah sholat. Matan. Bukan kelebihannya, bukan hitungannya, juga bukan bosannya. Dibuakno akhirnya bosan. Titik krono melok apa jenenge? Bosan nggih. Dibuakno supaya bosan, syarah akhirnya nekakno nang bosan. Ngoten lho. Itu jangan sampai terjadi. Kira-kira ibadah sampeyan niku sak metune teko hati nurani kita sendiri. Dan sesuai dengan alokasi waktu yang telah disediakan oleh Allah untuk beribadah salat itu tadi. Bi khilafi ma idza wujida kelawan bedane ari kalane den temu apa malal lan syarah fa inna mongko sak temene kelakuan iku layakunu ora ana iku ma'hu masartane malal lan syarah itqanun apa ngukuaken. Wong niku lek pun kadung rumoso rakus ing dalam ibadah kepengin hitungane tok, Bu. Aku tak kepengin sembahyang 1000 rakaat, tapi kelakuane ndak ono apa-apane. Maka dia tidak mengejar khusyuk, tidak mengejar konsentrasi nyembah nang Allah, tapi mengejar nilai banyaknya ibadahnya. Kalau sudah yang dikejar itu nilai banyaknya ibadahnya, maka sholat itu tadi adalah minangka tubuh. Yang tubuh itu tidak ada ruhnya. Berarti tubuhnya mati. Karena apa? Karena sholatnya sudah diarahkan untuk mengejar hitungan rokaat. Oleh amal-amalan toko dukun kongkon sholat sembahyang, sholat sunat 120 rokaat. Tapi semua yang ngoyo. Jadi duduk eling nang pangeran, malah eling nang ngoyo. Barang oleh 50 di ati sik sumpek, waduh sembahyangku sik kurang 70. Semua yang mana? Buantarno barang tutup 70, waduh sembahyangku sik kurang 50. Jadi yang ada di dalam otak ini bukan ibadah datang Gusti Allah, tetapi hitungan banyaknya ibadah. Kalau sudah yang dihitung, yang diperhatikan dalam akal itu hitungannya ibadah, maka secara otomatis dia itu tidak melaksanakan ibadah dengan sak metu-metune dan sempurna mboten. Dia tidak melaksanakan ibadah dengan sesempurna mungkin karena yang jadi target adalah hitungan.
Wa fi ba'din nasilan ing dalam setengah kitab inten telodo liyakun bil jasmi. Lek sing dinukur mestine mboten liyakun tapi liyakuna. Onten sing liyakuna, onten sing liyakun. Lek liyakun fayakunu mongko ono apa lafat liyakun kalaman iku dadi kalam mustaklafan kang den kawiti, den gawe kawitan. Dadi lek diwaca liyakun berarti kalamnya kalam istinaf, kalam permulaan dan tidak ada kaitannya dengan kalam yang sebelumnya. Tapi lek diwaca nasab berarti memakai lamkai. Yang lamkai itu adalah merupakan taklil. Lek taklil niku berarti ada alasan. Adalah alasan daripada kalimat yang sebelumnya lafaz liyakuna niku jenenge taklil. Lek liyakun maka jenenge kalam mustaknafah. Kalam mustaknaf, kalam yang dibuat permulaan. Wa iqamatus sholati utawi nyumenengaken salat al muradu kang den karepaken huna ing dalem mengkene panggonan niku hifdzu hududiha ngreksa ing pira-pira pelanggarane salat ma'a hifdzi sirri serta ngreksa ing ati ma'allahi sartane Gusti Allah azza maha luhur wa jallalan mo agung sapa Allah walayah taliju mongko ora opah-opah apa asiri fihi ing dalam asiru apa layak taliju mongko ora opah-opah apa asiru fihi ing dalam khifdil hudud mendirikan solat. Yang dimaksudkan dengan iqamati solat adalah khifdzu hududiha, menjaga batas-batasnya solat dan menjaga siri atau hati bersama dengan Allah. Ini jenenge iqamah. Sampai sembayang Allahu Akbar berarti dalam kata-kata Allahu Akbar kita telah menyatakan Allah zat yang maha besar. Lek sampean sudah mengatakan Allah zat yang maha besar berarti sampean di hati itu harus punya perasaan bahwa kita adalah yang sangat remeh, yang sangat kecil dan tidak ada harganya. Kalau sudah merasa tidak ada harganya maka tidak berkenan untuk sombong. Itu buah daripada solat. Niku jenenge iqamatus solat. Tutuk wujudus solat. Sami'allahu liman hamidah. Maha mendengar Allah kepada pujiannya orang yang memujinya. Maha mendengar Gusti Allah ini kepada pujiannya orang yang memujinya. Berarti yang bisa menerima pendengaran, menerima pujian itu hanya Allah. Niku jenengi sembayang itu hati kita hadir bersama dengan Allah. Allahu Akbar, maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sambil kita membaca bismillah, kita mengangan-angan maknanya bismillah niku. Dadi cangkeme maca bismillah, atine hadir karo pengertiane bismillah. Mboten kok sekedar maca bismillahirrahmanirrahim tapi motone pelolak-pelolok gawe apa? Tangane sendakep, apa perlune sendakep iki? Ben sampean eling lek mati besok ya ngono. Sampean sujud, pathuke didukno nang meningsor sampai tutuk nang lemah, itu sampean harus punya perasaan bahwa diri kita ini sebetulnya tidak ada artinya apa-apa. Buktinya batuk kula ambek sampean iso digedhukno nang jero lemah. Iku lak nduduno kula ambek sampean tingkatane padha karo lemah. Ya napa lemah? Lemah iku diidak-idak. Lemah iku diidoni. Nek tempat wong nakal lemah diuyui. Nek tempat wong ngising lemah dikenai taek. Nek tempat wong ngentut ya lemah iku kena dhisik. Itu pengertian kita. Dadi kula ambek sampean niku salat ngadep nang Gusti Allah, hatinya juga hadir bersama dengan Allah Subhanahu wa taala dalam setiap gerak-gerik dan perkataan yang kita laksanakan pada saat kita sholat. Ojo belajar fikih tok. Belajar fikih tok sampean sing diji rukune sholat onten 17, nomor 1 niat, terus takbir, ngadeg, nonton ngajak sujud, rukuk, iktidal, tumaknina, kabeh niku dianggap tumaknina. Tapi awake barang sing dipangan tetep mboten halal. Niki jenenge belajar fikih tok tapi ndak mangerti datang belajari wong istiqomah. Datang tasawuf. Lek wong sing ahli tasawuf, sing ahli maji hikam, niku nek ngaji nek sembayang, awake yo ketok sembayang, saati-atine melok sembayang. Mandar muga ilmu ning kitab hikam niki manfaat. Lah kula ngomong ini ku bukan berarti kula niku iso sembayang koyo cara hikam mboten. Saking kula niki kepingin. Saya menginginkan salat saya ini seperti di hikam gitu loh. Mboten mek sekedar wonge adus, sabunan, minyakan wangi, kelambine anyar putih ngadep nang Gusti Allah, tapi kelakuannya tetap elek mboten. Dadi wonge salat hatinya tetap hadir, datang kumpul karo Gusti Allah. Niku jenenge iqamatis
salat. Mboten kok sembahyang tapi wongnya tetap nakal, mboten. Bukan itu yang menjadi harapan kita. Makanya diarani yang dimasukkan dengan iqamatus salat ai khifdhu hududiha ma'ibdi sirri ma Allah. Jogo salate supaya tepak nang syarat rukune lan atine menyatu karo Gusti Allah. Niku jenenge iqamatus salat. Atine mboten apa-apa, lek wis tepak salat yo ngadep nang pangeran. Wa khussus salatu lan den tentuaken as-salatu wa salat bidzikri kelawan den sebut tunasail ibadat ora sekarang biro-biro ibadah li anna dzalika krana mungkon-mungkon salat aktsaruma li anna dzalika krana mungkon-mungkon haqqa iku salat iku aktsaruma lu akeh-akeh barang wa kang tumiba apa mafian dalam ibadah saya tak dalam salat li anna dzalika wa khussus salatu bidzikri duna sa'il ibadat li anna dzalika ka satune kono salat aktsaruma iku luwih akeh ibadah ya kok kang tumiba apa mafiha kang setengah saking salat ngoten mawon pun enak ngoten kan mergani salat sing disebut krana ibadah sing paling gelek dilakoni menungso niku salat liyane niku mboten kaya poso Ramadan setahun sekali zakat nggih ngoten lek zakat nabat yo ngenteni lek wis usum lek zakat dagang ngenteni lek wis haul tapi lek salat setiap hari itu kita lakukan 5 kali. Makanya di sini yang dibuat contoh hanya sholat. Karena sholat itu sistemnya berulang kali. Dalam 1 hari 1 malam, ping 5. Jadi kan merkane sing disebutnya ini sholat. Sholat sampai lek sholat, ojo sampai ketok sholat itu. Tapi berusahalah menjadi orang yang iqamatus sholat. Bukan yang fi'lus sholat. Jadi sembayang, sak sikili sembayang, tangane sembayang, batuke sembayang, wajahnya sembayang, atine yo sembayang. Nun sewu, zakari sembayang, silite sembayang, tangane sembayang, untune, irunge, mripate, uteke sembayang kabeh. Lek wis sembayang kabeh, inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, namung menika ingkang saged kula maturake, wonten salah lupute kula nyuwun agungipun pangapunten, nggih. Dene kula niki menungso biasa nerangno sembayang saking kepingine awak kula dhewe ya apik lek sembayang to, Pak. Kula lek wis nerangaken kok ngeten kan sembayang sak karepan kan malih isin dhewe. Tapi usaha tetap ada, perkara hasil utawa mbotene niku Allah Subhanahu wa taala sing kata bagian. Sakmenten ingkang saged kula aturake, hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.